Yo aku ki foto tinggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Bu Pekes. Lama tidak mengonten. Artisku kangen kalau diseneni. Nduk kayak iya ngonten ngonten. Aku di video dimasukno. Barbarane bosen. Ora bosen, guys. Lagi nggak mood ya. Lah ora. Iki lho acarane masak makan pecel. Ceritane udan-udan, guys. Sithik nganu, Bu. Lo artisku do dan udan do nelongso. Mek es kulkas entek es. Aku mana di foto do kono aku. Aja wong tua gambar tekan ndi. Aku lali ngono kok. Iki bencakane Pak RT, guys. Iya. Ya lali aku mau. Pak RT. Ndek wis do mangan, Nduk. Durung ngono. Dereng madang, Pak. Mana, Nduk, tuku gorengan, Nduk. Ngono. Makan pecel ya, sayangku. Apa? Wis yo. Gorengan ini ki piye rak ra sido diet ngene iki. Apa? Ki artis cilike Masa ngomong. tak sama beli suntek ki. Yo. Sak contoh kok yo. Tanu mbak is kuningnya, Pak, goyak kuningnya, Pak. Kerja posyandu. Aku saka rumah sakit iki mau berberobat. Ayo, Mbok, mangan, Mbok. Kowe iki, Mbok, lah tinak tunuk apa ning ndi, Mbok? Iki macam es. Halah, halah, halah. Ayo dimangan pecel rek, guys lah. Dan udan. Dan mangan gorengan karo pecel. Iki wong wong sing ndok kene do keleng-keleng kabeh mergane iki berjumbugai kabeh esuk-esuk iki mau. Dadine mbugene apa? Wis ora tak critakno nok kene ya. Mbugene sembarang kalir ana sing sosial, ana sing posyandu, ana sing nyatet mencatet. Dan mangan gorengan, guys. Lo tak ngenek-ngenekno. Aja biyen iki kan non. Pak RT bareng ra. Ngelah-ngelah alhamdulillah kok rezeki saka Pak RT. Maaf ya guys, aku sudah ngonten. Akeh rewangan wong mantu wingi iki, bulan nduk wingi iki. Bulan apa? Mulut Oktober, mulut Oktober. Mulut apa, Bu? Mulut gak tuh. Akeh aku juga iso ngonten. Soalnya orang duwe apa rek, guys? Orang duwe tukang iku lho, tukang apa? Tukang nyoteng, ora iso kegiatan ora iso tak syuting. Terus, Bu, alhamdulillah rezeki ora oleh mangan gorengan dari anakku. Cuman gorengan. Lah ora Kudu kok. Kudu, ya kudu ya kudu guys ya. Jeleng guys, slogan wis. Ini kudu, saiki kudu, Mas. Terus sore iki gini, Mas. Sayuran gak apa-apa ya sithik. Yo hari tiga kali gak minum. Iki lagi dhewe Rena. Wingi nek orang ngonten apa? Wingi nek orang ngonten. Banyak kesibukan ya. Ini akeh kesibukan pengacara, pengangguran banyak acara. Kadang do ngene, Bu. Ya. Bupe kowe gak ngonten. Ngono. Tak enteni kok ora metu-metu kontene. Ya anane kontainer ya kurang ajar. Ajar kan kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Lah tak kena mangga kowe yo, Mbak. Bu, bumbunya sithik ya, Bu. Iya. Bumbunya ora pedes. Enggak kabeh nol itu. Lah pedes. Masa wis gak tae. Gak mangan sego iki kok. Aku masak apa misalnya? Saya dipangan kok. Tak ngertos saya. Mandar rame hujan. Foto kok mok. Tahunya tak sadar malah justru biasanya panas. Eh, Mbak Wani anget. Agak entah lho, Dik. Liyane komplang tahun Mbak Wani agak. Laris ya. Pecele mak pipik, Guys. Aku mah gak berduduk-duduke yo jesa awak. Lah. Kaya tim udah geluduk kok. Hujan-hujan ya laris. Mbok sampe ngolah telo kalau kok duduk-duduk. Suwenenge pol guys Mbak Tina nak mangan gorengan. Engko tak ana netizen sekomen ngene. Mbak Tina kok wis ketok tuwa ya. Ngono kuwi. Pol kudune. Wis ketok tuwa ya. Ancen wis tuwa kok. Ya kaya nih gimana? Aku ya, ketok ya. Tenang lah, tenang, tenang. Kok nak gorengan, Mbak? Mbah kering. Ngulang. Iya. Mbak sego, Mbak. Wis resik guys, makan-makane makan siang. Matur nuwun nggih Pak RT nggih. Mugi berkah barokah nggih, dilancarkan semuanya, diparing kesehatan, keselamatan, dilancarkan pekerjaannya, dilancarkan rezekinya, dilancarkan segala urusannya. Amin Allahumma amin. Mobilnya wong kok katut kesoting, bahaya iki. Ini non. Wis cukup semene kontene Bupe, muga-muga sing nonton kontenku selalu diberikan kesehatan, keselamatan, dilancarkan pekerjaannya, rezekinya, dan dilancarkan segala urusannya. Semoga bisa bersemangat semangat untuk mengonten lagi ya. Semoga dapat ide-ide. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.